Gusti kaku jagat ora bakal paling padhang karo praja Mataram. Kawula kowe praja Mataram. Kamu iki padha dapat. Kowe tanpa guna anggo tuju ngaji ning kraton Mataram. Aku ora bisa ngayomi kawula kowe. Ayo percaya ning Gusti kaku jagat. Aku bakal mugo saya Gusti adat mugo-mugo. Aku pikanku padang bisa padang tetangga keraton Mataram. Kur mendel wae pancen manter cahyane. Pancen pantes menawi menawa akeh wanodya ing tlatahing papan kene padha kayuyun kaseng Semarang sikite iki lho. Kang Mas, panjenengan menika dikapani, dikangeni ya ora rumangsa. Kang Mas, kula aturi wungu to. Kanjeng Ratu. Buk menawi pun damel kalian pun para kawula kraton kidul jalan prumesan gerak wonten ing sing samudra mriki Kanjeng. Panjenengan ki yo aneh. Panjenengan lenggah wonten ing kisiing samudra gawe panasing kawulaku ing kraton kidul. Gawe horeking kawulaku nganti akeh kawula sing padha sambat-sambat karo aku. Jebule panjenengan ya lenggah ning kene. Entrane ana apa Kang Mas? Nyuwun pangapunten Kanjeng. Taranipun wonten perkawis ingkang badhe kula tarinten Kanjeng Ratu. Oh. Wonten perkawis menapa? Wonten menapa? Nanging nun sewu lho. Panjenengan menika
juga rangenipun Sumedi kok njur lajeng panjenengan menika ngadoh-ngadoh dhateng kula. Getun napa pripun? Menawi panjenengan menika getun pinanggih kalian kula, nggih sampun. Kanjeng Ratu. Ampun ngantos kawin penantu. Jalaran nembe kemawon kula juga ranggih kula Sumedi. Kaget kala sing manah kula dengan dikorakan Kanjeng Ratu itu sampun enggak wonten ngajengan kula Kanjeng. Anon sewu lah jane sing diarep-arep iki sapa? Sapa Kang Mas? Kanjeng Ratu. Panjenengan menika kok aneh ta Kanjeng Ratu? Ya iso uga ta panjenengan lenggah wonten mriki sing diarep-arep ki ora Ratu Kidul ning liyane. Panjenengan menika kok aneh. Tentunipun kula wonten samudra kidul mriki tentu kemawon kula menika kapangan Kanjeng Ratu. Nyak. Ngendikane kapan? Kalian kula ning kasunyatanipun panjenengan mboten nate rawuh dhateng utawi rawuh wonten ing papan mriki. Panjenengan nyupekaken dhateng kula. Lah ya wong akeh wanita sing wonten sanding panjenengan lajeng nyupekaken dhateng kula menika nggih pun limrah kula terima-terimake kok. Ya ora apa-apa. Kanjeng Ratu. Napa? Panjenenganipun Kanjeng Ratu ampun kanjeng Prabu. Diturak peso. Bila nalika semanten kula panjenengan sampun sarembat. Bila panjenengan jumeneng wonten ing kraton kitu. Kula jumeneng wonten ing kraton utara. Tentu kemawon kathah jejiban. Anggen kula ngomong kawula ing Mataram. Nanging panjenengan kedahipun mboten supe. Ngendika panjenengan rikala semanten, panjenengan nelakaken tresna dhateng kula. Kula purun biyantu dhateng panjenengan. Ning kasunyatanipun menapa? Panjenengan supe dhateng kula. Kula supe. Menapa panjenengan menika boten kan? Menapa? Memberikan mawon dinten ingkang sampun kapur. Kula tegap wonten kraton kidul Kanjeng. Mangke rumiyin. Panjenengan rawuh wonten Kraton Kidul. Kapan Kang Mas? Kapan? Kraton Kidul menika mboten pindah lho, panjenengan menika sing mampir-mampir lho. Kanjeng Ratu. Kek, mengke riyen panjenengan saged ngendika kersa rawuh wonten ing Kraton Kidul kasunyatanipun mboten pinanggih kalian kula. Gek panjenengan menika ngampiri wonten pundi-pundi? Wonten ing Parangkesuma napa wonten Parangendok? Ayo. Kanjeng Ratu. Panjenenganipun Kanjeng Ratu rak nggih prisa. Kula menika sajang garwa dalem. Namung kula menika rak boten nenggani dengan dika Kanjeng Ratu. Kalau mangsa kula ing Kraton Kidul menika namung Leledah. ing tempuri. Ha? Ayo. Ayo. Injen lan Kanjeng Ratu menika boten nampi tamu, lan nampi tamu rak nggih kula Kang Mas. kalpatan to Kanjeng. Elah, wonten cempuri. Kok njur ning pojokan hayo. Wonten sinten menika? Nuwun sewu to Kanjeng Ratu. Panjenengan menika ampun ngantos dados kados. Wong yang wis sing didhepki rambuté kriting, rada mlenu. Sinten Kang Mas? Lah menika lak nggih Kanjeng Ratu Kidul. Mboten mawon, mboten kula mboten kriting kok. Kalih mlenu padha. Punten ta. Pun panjenengan kedahipun Kanjeng Ratu. Nggih. Kula menika kejawi garwa dalem Kanjeng Ratu Kidul. Injih. Gadah jejiban bali kawula Mataram. Dados panjenengan kedah. Ampun kados lare-lare kula lan panjenengan menika setunggal pangayoman. Tentunipun ugi menggayakaken kawulanipun Kanjeng Ratu. Injih, kula ngrumaosi menawi panjenengan menika gadah kewajiban. Ning nek pangayoman ki ya ora duwe tresna ngono wae. Jur ora duwe kepengin kepiye ngono. Jarane garwane ditemok ora tau. Kanjeng Ratu Kidul. Menapa? Panjenengan kula iki dados dhateng kula. Sajeng garwa Mataram menika kathah. Namun kang wonten ing telenge manah kula, namung dika Kanjeng Ratu Kidul. Buktinipun kasunyatanipun menapa ayo? Kasunyatanipun kula sekedhak wonten ing Kraton Kidul.
Meskipun kula kapan kalian Kanjeng Ratu Kidul ngaten. Oh, ngendika ngaten malih nyatane ya ora tau ketemu. Kalau penjalan menika isih ngombe, isih mukir lho. Saiki ngaten kemawon. Mriki. Kang Mas. Kados pundi Kanjeng Ratu? Aku jane nek wis caket ngene iki bingung ngarep ngopo ngono. Pramila panjenengan menika ampun duka kemawon. Estunipun anggen kula dumugi wonten ing Kraton Kidul mergi kula badhe majangan kapan kula kalian Kanjeng Ratu Kidul ngaten lho. Semu Kang Mas ki loro kanggo jiwat agawe seming galih lah ngaten kemawon kok duka kemawon. Sampai salah-salah kalau panjenengan ki njur ngono lho. Rara apa kang upama munduta rukmi taratanto datu ruti ibarat wong numpak prau lumampah tanpa Kang Mas. Dipun cundhukaken wonten mriki. Saged mboten? Saged mboten? kantos supe kan menika agamipun Kanjeng Ratu. Aduh. Ing matyane ing jala nene temah gonjing angge joking pagu lingan Kanjeng Ratu puja neng Saniman putri Sanliwati kayane lumpuh sejagatan nono sami kesusu sawai jembar-jembar larene rampung Kang Mas Budi ngantos nyangkol-nyangkol menika. Enggak, nggih. Menika lho panjenengan menika agemanipun kok ya nyentel-nyentel. Mila panjenengan ampun duka kemawon Kanjeng Ratu. Supados anggenipun mlajaken kapangal Kanjeng Ratu menika saged tinampi kanthi sae Kanjeng Ratu. Panjenengan menika lho senengane ngono wi nek ngendika kuwi lho. Endah Oleh ngalem bono kuwi kaya sundul.
Kanjeng Ratu. Menapa? Menawa panjenengan dereng pitados bilih ingkang wonten ing teneng manah kula menawa kejawi namung Kanjeng Ratu Kidul boten wonten sanesipun Kanjeng Ratu. Kang Mas, tiang Sujono, tiang Subriyo dateng pasanganipun menika nelakaken menawi piyambakipun menika tuhu tresna kepengin tansah sinanding ora kepengin ginggang satrema ngono lho. Yen ngaten nedha nrimo sanget kula dipun trinahani Kanjeng Ratu Kidul setunggaling nalendra ingkang dados panutaning para kawula ing kraton Kidul nesani dhateng kula Kanjeng Ratu. Mila menika panjenengan kedahipun nggih dos pundi nggih menawi kalian kula menika yo ora lalek ngono lho. Boten badhe supik ngantos kukuting jagat kula tansah sandingan kalian Kanjeng Ratu Kidul. Estu Duh Dimas aduh yai Saya rukun kadang raya yang timbang ono katresnanku mangga mampir pengakan mampir apa sida apa ora mampir terus pundi kirang menapa Kanjeng Ratu? inggih kula mangertos. Kula saged ngraosaken menawi panjenengan menika estu tenan tresna kalian kula. Nanging menawi kula mireng dhateng sinden menika lho Kang Mas. Per mumpar mampir. Panjenengan sok mampir. Kanjeng Ratu sepindah melih kula tak matur nggih. Kula menika pepundhaning Jaya Mataram. Lho sengit aku. Bebasan tindak sepecak basa seklimat. Ditulad dikiblat kalih kawula ing Mataram. Njur dianggep wiyaga. Lah nek wiyaga Selasa kliwon Jembah Kliwon mesti do ngidul. Panjenengan kok preso ayo. Kok panjenengan preso? Gesipun ngidul menika semedi wonten ing sing samudra kidul mugung wonten sanipun Gusti ingkang jagat supados sanggenipun pados pangpuji jiwa saha anggenipun ngomong dhateng keluarga menika sami tata titi tentrem ngaten. Lah panjenengan ya ning ndekake aneh-aneh. Yen ngaten panjenengan sok kelira ngaten menika. Menapa? Kang Mas, panjenengan supe. Kula menika sinten? Kula pangayomipun wonten ing pantai selatan utawi wonten ing kraton kidul. Menawi sedaya kawula panjenengan leledang wonten ing kisi ing samudra, tentu kula mangertosi. Wong panjenengan menika leng semut wae aku ngerti kok. Syukur yen panjenengan. Mbeng namung rahayu dek, kula menika mboten nate tumindak ingkang nyawing saking paugeran Kanjeng. Ambel. Ra percaya. Simotirta Kanjeng Ratu. Menapa? Telanipun menawi wonten praja Mataram menika yen wanci dalu. Inggih. Kula tansah gagah. Benjang menapa kula saged ngadhep Kanjeng Ratu wonten ing kising samudra kidul ngaten Kanjeng Ratu. Kang Mas,
Kados pundi Kanjeng? Menawi panjenengan menika tansah kemutan dhateng sedaya nun sewu dhateng kula ngaten kemawon. Tentu kemawon praja ing Mataram menika badhe tata titi tentrem. Nanging menawi panjenengan nyupekaken dhateng kula injih nyuwun pangapunten. Kula mboten saged mbiyantu dhateng panjenengan lho. Kanjeng Ratu Kidul, ampun ngantos kuwatos. Saklaminipun kula badhe cecekaten Kanjeng Ratu Kidul, namung anggen kula mboten cakep mergi kula gadah jejiban ngembaning Praja Mataram Kanjeng. Injih, jejiban kewajiban menika mila luhur Kang Mas. Nanging panjenengan kedah emut katresnan menika kedah betahaken pangupakara. Manawi katresnan menika mboten diupakara, nggih badhe mboten saged ngrembaka lho. Inggih, badhe kula emut-emut sedaya ngendikipun Kanjeng Ratu Kidul. Ratu Kidul. Menapa, Kang? Sasampunipun kula majaken kapang kula Kanjeng Ratu. Satrestunipun anggen kula ngadhep kaliyan Kanjeng Ratu Kidul wonten perkawis. Mergi nembe ribet rasing manah kula Kanjeng Ratu. Wonten perkawis menapa? Monggo kula aturi walaka kemawon, Kang Mas. Kekiranganipun Kanjeng Ratu menapa? Kok Kanjeng Ratu tambuh? Mangke rumiyin to? Kok tambuh? Senajana kula menika sampun mangertosi mubeng mingering kraton Mataram. Nanging boten wonten ewonipun menawi panjenengan kula aturi walaka, Kang Mas. Cosiniwa Kanjeng Ratu Kidul. Bilih wedal menika ing Praja Mataram nampi pageblek. Kathah kawula enjing sakit sonten pejah. Kosok wangsulipun Kanjeng Ratu sonten sakit enjang pejah. Monggo sampun kathah para pintering Praja Mataram ingkang supados syarat lan sarana kagem nyerep pagebluk ing Praja Mataram. Saengga dinten menika dereng wonten salah setunggaling tiyang saged manggihaken tumbaling Praja Mataram Kanjeng Ratu. Lajeng kersa panjenengan dalem. Menapa Kanjeng Ratu supi? Bilih nalika semanten Kanjeng Ratu badhe tansah sabiyantu anggen kula ngembani jumeneng kula wonten ing Mataram Kanjeng Ratu. Menawi perkawis menika Kanjeng Ratu Kidul tansah kendel mboten wonten ginanipun kula kagungan Kanjeng Ratu Kidul. Sampun? Anggenipun panjenengan ngendika sampun rampung, Kang Mas. Lah, rak tenan to. Bebelane. Panjenengan ngendika tresna, ngendikanipun kapan dateng kula, jebule panjenengan jebule ya ana perkara sing kedah panjenengan nyuwun pambiyantunipun dateng kula ta. Alah, dadak muntar-muntir. Kanjeng Ratu sepisan melih. Napa? Menapa panjenengan boten mesakaken kawula ing Mataram? Yen tansah kelanten badhe setelas kawula ing Mataram Kanjeng Ratu. Kang Mas, menawi kula menika mboten mesakaken dhateng panjenengan. Wow, sampun kula pites. Napa oleh namung panjenengan iso tak uleng-uleng. Namun semanten Kanjeng Ratu Kidul kok ngendika ngaten. Menapa panjenengan badhe tega kalian kula Kanjeng Ratu? Injih. Perkawis menika gampil tumraping kula. Gampil Kang Mas. Gampil. Lajeng kersanipun Kanjeng Ratu. Kula mboten badhe nyilaki menawi rikala semanten kula tansah matur dhateng panjenengan badhe mbiyantu dhateng sedaya kersa panjenengan. Nggih, mboten menapa-menapa. Ning nggih niku. Kados pundi Kanjeng? Panjenengan kedah emut janji sumpah panjenengan dhateng kula
panjenengan kedah ngemut nggih Kang Mas. Kula mboten badhe supe. Kalian menapa ingkang dados wajiban kula Kanjeng Ratu? Selasa kliwon jemuah kliwon ora kena mampir-mampir panjenengan kedah mboten ten cempuri. Sedaya ngendikanipun Kanjeng Ratu badhe. Oh, nggih. Badhe kula biyantu. Kersa panjenengan gampil Kang Mas, gampil. Mboten pitados napa? Sak menika ngeten kemawon. Monggo sak menika wonten ing pinggir. Samangke sak sampunipun Kanjeng Ratu ngendika menapa tumbaling kraton Mataram mangke kula badhe kondur wonten ngaten. Monggo Kanjeng Ratu. Apa jenengan kelincer kono? Kang Mas.
Puren. Wonten timbalan dawuh Sang Prabu. Amaturaya. Nuri dateng sendika. Manawi mundhut pawarti. Sowan kula nggih raharja. Ngaturaken kahanane. Para kadang lan sonton sedaya tatanku dewa. Sembah bekti moge konjo. Konjo ing ngarasa apa tuko. Lailu tak kutleng. Atul Puren. Wonten timbalan dawuh Sang Prabu. Tatekake bombonging pikirku. Nggih. Sawise kowe ngandhake atentremaning Nusakamba. Nggih. Yo. Pakarti Kang Utama dilestarekake. Ngestaken dawuh dalem Sang Prabu Limusbahat. Rending dina iki akeh para denawan nalikan ngadhep ning ngarepan. Nggih. Kepenake angkon mulung kula. Sampun prayogaken kula lengkah Sang Prabu. Kula mambang. Wonten dawuh Sang Prabu. Kula muga. Nun inggih Sang Prabu. Lan kowe kala warti. Nggih Sang Prabu wonten dawuh menapa Sang Prabu? Ini rondo maju anggonmu swarga marpaku. Kabeh kudu ngadhep Kang. Takon dawuh. Piye? Sakwise kowe lungguh padha widodо tekamu. Angsal berkah pangestu. Panjenengan dalem sowan kula widodо. Sembah kula konjuk Sang Prabu. Yo, tak. Rendeng kowe taun tak wini sutono sabanji-banjining Nusakambangan. Iya. Kowe tak pasrahi supaya gladi para denobi kandhakno. Iya. Sedaya para denawa ingkang kula gladi sampun cukat trampil trengginas ginakaken oleh kegaman. Sak wanci-wanci panjenengan dalem badhe dipriksa
boten badhe nguciwani Sang Prabu. Tak kuplang. Tegese yang ngono parang muka sokopat monco negara ora bakal nguciring gawe. Inggih Sang Prabu. Kala muka Nuninte Sang Prabu. Rarjo tekamu lunggarpanku. Angsal pangestu dalem Sang Prabu. Sowan kula kalis ing Sambikala. Kula ngaturaken sengkep pangabekti mugi konjuk Sang Prabu. Oh, piye? Kandheng kowe tak pasrahi supaya njaga gedung pusaka Nusa Kambangan. Apa wis ora ning murca kala muga. Nuninjih Sang Prabu. Anggen kula jagi gedhong pusaka. Sedaya pusaka wonten Kraton Nusa Kambangan. Sedaya boten wonten ingkang murca Sang Prabu. Oh, latala bagus. Tegese ora kleru anggonku minusudon. Nuninjih Sang Prabu. Lungguh Kang Prayoga. Ngestakaken dawuh. Kalawarti. Boten dawuh menapa Sang Prabu? Apa bener kandhane kala mambang lan kala muga. Leres menika pangandikanipun. Kala mambang. Yo. Pacul puri. Wonten timbalan dawuh Sang Prabu. Dina iki aja tanggep dina kang pisuwah. Iya. Ananging dina iki dina kang wigati mungging kowe kabeh. Lho iya. Mula kowe adoh dak awe cedhak dak raketake. Lho iya. Aku bakal ngendika karo kowe. Lho iya. Badhe ngendika menapa Sang Prabu? Menapa di dalem wonten ngersa dalem wonten kalepatan. Menawi abdi dalem kalepatan wonten ngersa dalem sumangga jangga kula ingkang kangge lintu Sang Prabu. Oh, ladal. Ora kuaket teges aku bakal midono marang kowe. Lho iya. Mugi sawijining wakil badan wakil. Lho iya. Yo Rasput. Iya. Ora bakal aku tukani marang kowe. Lho iya lajeng perkawis menapa Sang Prabu? Padha rungokno kabeh. Lho iya. Sang Prabu. Nalika dina ratri, Iya. aku nendana sajroning tilam sari. Lho iya. Aku lak nyumpeno. Oh. Ngimpi. Iya. Lajeng pasumpenan dalem menika menapa Sang Prabu? Ana wanut kang indah sulistya ning warna. Lho iya. Arep lelati lan suwitana ing Nusa Kambangan. Lajeng wanita menika wanita pundi Sang Prabu lan sinten asmanipun? Bareng tak cedhaki Lho iya. Pak Tekoni asmane. Dheweke putra Nalendra ing Pucang Kembar. Putra Nalendra Pucang Kembar. Iya. Jenenge Sumekar. Sumekar. Iya. Sumekar. Iya. Lajeng kados pundi Sang Prabu? Kula tak lumahing bumi sakurping langit. Lho iya. Aku yen ora dilatini karo Sumekar trimo gulung jagat. Waduh, Sang Prabu. Panjenengan dalem menika tesih wonten abdi dalem kula pun Patih Pacul Purik. Menawi panjenengan badhe palakrama, abdi dalem kula sagah nginangaken gambir suripun. Dodok lawang kurinipun kula badhe nglamaraken panjenengan dalem kangge prameswari wonten ing kratoning Nusa Kambangan menika. Iku wis aku. Sagah Sang Prabu. Anjur aku jumangkah sing kepiye, Din? Menawi panjenengan abdi dalem kula kautus dinten menika kula lumarap wonten ing Kadipaten Pucang Kembar.
Yo, iya. Durung wae. Rampung anggonku rembugan. Lho iye. Perkara sumekar. Sumekar iye, sumekar kados pundi Sang Prabu? Kaya timi-timi lagune sumekar arep akoning nusa Kambang. Nuwun papunten dalem Sang Prabu. Menika para abdi dalem ingkang sowan sumekar mboten wonten mriki. Ayo, diweni dalan. Sampuripun Regjolopati. Diweni dalan sumekar karepen mlebu kene sumekar. Oh, iya. Ayu tenan kowe jebule sumekar. Kula trimut Sang Prabu. Menika wonten piswanan ageng. Sumekar menika mboten ngadhep wonten ngersa dalem. Atane ke timi-timi nganggo klambi abang kerak sumekar to kae. Mboten wonten Sang Prabu. Kene, Sumekar mboten wonten. Kene, ora usah isin kene sumekar, ayu tenan kowe. Kula trimut Sang Prabu. Menika abdi dalem Patih Pacul Puring ingkang ngadhep. Ketaman lo ras amar. Oi, kepiye iki? Kos pundi Regjolopati? Sang Prabu nganti kayuyun-yuyun. Kula trimut Sang Prabu. Pinangke wong ayo koneng. Kula trimut Sang Prabu. Kula di dalem pun Patih Pacul Puring ingkang ngadhep wonten ngersa dalem. Piye? Kula di dalem Patih Pacul Puring. Aja wasemelang aku ki sawijining nalindra kangkung pinatura. Iya, nanging monggo kula aturi lenggah langkung rumiyin. Ayune kaya ngene kepiye? Piye? Padha diemutake nganti kaya ngene gandrung kapraw. Sampun ngemutaken. Dasar putrane ngenah len Wes, Kos pundi Regjolopati? wes padha emutno to. Aku ki ora edan aku siling. Wes aku ora edan aku ora temap. Wes, sawentara Kula sanes sumekar. Ayu tenan sumekar. Kula trimut Sang Prabu. Sumekar mboten wonten. Sang Ingkang sowan menika para Danawa. Tresna kula Herlana ba wes manut wae. Aja tansah kandhen pingon. Kula atur emut Sang Prabu. Ye. Menika Sumekar. dede Kowe sumekar. arep nyuwun apa? Kondo. Kula remen sanget.
Tenan kuwi. Injih. Kowe duwe penjaluan apa? Kula gadah pinyuwunan. Heeh. Panjenengan ngambung menika. Piye? Panjenengan menawi kersa ngambung menika. Aku kon ngambung iki. Injih. Kowe ora edan to? Boten menika bebono. Liyane kuwi Nggih, sanesipun apa? menika menawi menika kapure joget. Kowe krungu dhewe. Nuwun inggih Sang Prabu kula saged. Gelem karo aku menawa kowe kudu joget. Nuwun inggih ngestakaken dhateng. Ayo, joget. Ingkang sae. Pesane. Dameli. Iki. Iki gagaan joget iki. Ayo. Pun didameli. Ayo. Lah. Sae. Ape iya. Sampun. Kula trimo to Sang Prabu. Injih kula remen sanget. Tenan lho ya. Ya. Prabu. Wah, bocah kok kaya ngene. Golek isih kaya ayo kon keran ngagri Kula Iye. Sang Prabu menika para abdi dalem sedaya ingkang adhep. Kula remen sanget. Kesumaning ayude sumekar menika dasare aku gedhe tur bagus ya. Nggih ning bukiran rasa. Kurang rasa mengko tak jamonane sumekar witeng kula trimo Sang Prabu. piye Menika abdi dalem piyambak paling ingkang wonten ngersa panjenengan dalem menika Sang Prabu. kowe kalau mambang wong setan kowe Wis ngati-ati. Wis kowe mau sakon ngemutake. kowe padha pating ploro gustining Ki Kapirangun ora gelem ngemutake kaya ngono kuwi Nun Sang Prabu sedaya Sampun. para abdi sampun ngemutaken panjenengan Sang Prabu. Leres aturipun kala muka. Sedaya sampun ngemutaken Sang Prabu. ora kula anggonku paring kekucah marang kowe Monggo to kula. kaya ngono kuwi Boten kira-kira nganggen kula ngemutaken panjenengan dalem Sang Prabu. Sedaya kawula dalem sampun ngemutaken Sang Prabu. Monggo to kula aturi lenggah langkung rumiyin. wonten Wonten timbalan dawuh.
Damar mansung cinupet. Dori. Perkara iki sing ngerti mung kowe kabeh. Dori. Nggih, Sang Prabu. Padha lunga. Lajeng ngersanipun Sang Prabu kados pundi? Ngene iki. Wedau utut. Lumarap ana ing pucang kembar. Kula ingkang kapata wonten ing pucang kembar. Lamaran sumekar. Sendika ngestaken dawuh. Nganti orang nganti sumekar. Dereng aku. Tak ketok gulumu. Wengko, gari. Pateni sik. Kala warti. Nggih, wonten dawuh Sang Prabu. Apa agung wis tanggep rampung. Ono purut tenalang nawi. Nuwun nggih Sang Prabu. Aku taman ing sangkar pamudan. Mohon hasepi. Minta sraya. Muga-muga Gusti sampai pun dadi pencangkaku Kurawati. Ayo aku dereno. Wis urip Mas. Duwe karep apa Adyangajaya ngendhek laku? Jalung sumo. Piye? Aku sawetara iki laku. Mergo aku duwe petung karo kowe Jalung sumo. Sik. Adyangajaya duwe petung karo aku. Iya. Terus petung sing endi? Kowe ora krasa Jalung sumo. Jalaran aku ora ngurmangsani. Krasa sing endi? Luputmu tak kempet tok inggih. Kowe ora krasa. Sik Anggajaya. Piye? Kowe aja mung waton ngendika ning nganggo waton menawa luputku tak kempet tak indit. Luputku nggo endi Anggajaya? Yen aku ora ono dasare ora wani nyebat laku. Saiki aku njaluk luputku nggo endi karo kowe? Aku kon blakake ngono apa? Ya, Jono kesumo, jono kesumo. Rikala pisuan agung ora iso. Kraton Mentara. Kowe kadhawuhan golek kembang Wijaya Kusuma. Ning kowe lali karo kabeh para kadang Adipati Pramailan. Adyangajaya, Apa? aku ora lali karo para kadang adipati sing kabeh mau bareng-bareng caosana mersa dalem ingkang sinuwun. Aku ora lali. Kenang apa? Dawuh Jeng Sultan Agung kok tindak dhewe. Ora nganggo tetaringan marang para Adipati. Kuwi sing marai luput. Jalaran aku sing didhawuhi ngupati anane kembang Wijaya Kusuma pinarya tumbaling praja Kutha Gorometara. Jono Sumo. Piye?
yen ngono kuwi madonake Prodipati Blangwetan. Ngembe karo wong Prodipati Blangwetan. Kosek to. Aku ora jeneng madonke. Yen aku ora nyendikani dawuh ingkang sinuwun, aku luput gedhe ana ngersane ingkang sinuwun. Aku ngrumangsani dadi kawulaning ratu. Yo. Iki sing krungu lagi aku dhewe. Heeh. Dipati Surabaya, Dipati Lowanu, ngerti. Ngono Kang tak priwake becik, kowe kepenak lenggah ana ing pucang kembar. Sing golek aku Jana. Aku saiki ngerti. Piye? Cethane kowe meri to perkara iki. Bakal kangelan kok meri. Lah kenapa yen kowe ora meri perkara kuwi? Lho, aku ki menawekane kabeh para dipati mesti padha ngriya kowe. Anggajaya. Apa? Ngerti ya? Yen ora kleru pangrunguku. Kembang Wijaya Kusuma kuwi dumunung Kadipaten Pucang Kembar. Iya, Lah nek Kadipaten Pucang Kembar kuwi sing duwe pemerintahan kono sapa? Ayo panjenengan. Lah kena apa? Kok aku tak kleroke? Nek aku ora isi kebawahe ngetaran Jana Kusuma. Nek kowe ora entuk dawuh saka ingkang sinuwun. Pancen ora aku. Sia. Saiki ngono Jana Kusuma. Piye? Apa iki sing nentoke? Aku apa kowe? Aku ngerti saiki. Gedhe cilike kowe ngejak Gojek. Lah, sing tak karepe kaya ngono kuwi. Tak turuti Anggajaya. Ya, dhisik ngleno. Ya. Ora sepiro wong, gondol sepuro wong. Ayo. Anggajaya. Yen mung ngendelke atau sing balung werting kulit, ya tak kira ora ana bakal rambung. Mula yen adreng atimu kowe ra kena tak ndake. Kowe arep ngetoke jemat-jemat ngono. Ayen pancen kowe kuat Tampani. napani pusaka Kadipaten Pucang Kembar nyembah dideran karo kowe. Anggajaya, Anggajaya. Ora sepiro suaramu kaya bedak-bedak iku. Anggajaya, madhek Anggajaya.